tanganmu, Di. Napa to, Pak No? Wis tekan nggon tanganmu pangkat tuwa terakhir to. Kok jarani. Kok Sik to, Di. Kowe tak sawangkan mangeraimu kaya wong bingung jane nyapa to. Kowe ora usah kuwatir, perkara mulih pangkat tak barengi. Anu, Pak No. Jane rasa mbok kirim pisan lho, Pak No. Karoan ben bongko kalireng ning kene aku. Lah wis sitoke kaya kakan cocot. Lah wis gelem apa ora? Nek ora gelem pencepanganmu kidi kene lho. Lo. Lah kok penak men we. Ora melok tandang gayar pe mangan. Nyimut no we. Ndi kene? Kok sik terdut? Nyapa to? Gorene. Kok sik kok aku tak ngomong dhisik. Aku nak kene ngesakne awakmu lho, Ndut. Lah ya welek ngesakne aku ndangkeno tak pangane. Kok rene? Lah, peteng kuwi slak luwe lho, Di. Kowe kok jarak aku to. Nantang piye to iki jane? Kon. But. Aku nak tak ngomong dhisik. Aku nak kene iki arep ngeman awakmu lho, Ndut. Masalahe nak mangan panganan iki, ora cocok nang awak rusak genah. Rusak ndasmu atos kuwi. Weteng selak perih kok ngengkel to iki. Gone. Dancuk iki. Weteng ku sak kali. Gone. Di gorene to. Gorene. Weteng ku selalu Yang saya apa? Besok. Lah ke gendeng opo jane? Hei. Tuh. Ngene iki ya gara-gara raimu lho. Arep badhok kan dadak bocah maraton sik. Jane beneh apa ora? Tuwek-tuwek geger perkara badokan. Disawang wong kowe pantes ngono kuwi. Lah iya to Pak No. Jane sing mbok kirimi aku apa Mukidi. Lah Mukidi apa ya pengen? Delon to. Kandhe mang lho dicowok ketem terus. Piye karepe ngono kuwi? Wis ngene-ngene Ndut. Mukidi panggah kudu dibagi. Ngesakne. Masalahe bocah emang semayan ape ngirim botol, tak peksa tak jak rene. Ngono lho. Wes Pak No. Aku gak, aku warek kek. Kowe ya aja ngono, engko malah tak nggih biak.